Iki penting kula aturaken kersane aja sithik-sithik muni sunnah Rasul. Lha sunnah Rasul sing piye? Sunnah itu maknanya perilaku, perilaku atau tindak lampah. Lah tindak lampah Nabi ku kadang wajib, kadang sunat, kadang yang repot kadang khosois. Misalnya Nabi nikah songo, ora oleh sampean niru, niru Nabi. Wah, ya repot. Bojo sitok kudu melayu malah aneh-aneh. Terus sunah Nabi ku nak sholat tahajud itu nganti sikile abo, ya sakit Habib Ali ya enak wae gitu. Wong putune wae kira-kira ora kuat meneh kula tambah ora kuat. Ya pokoke ben Nabi sing bangsa abot-abot ku ben Nabi. Mergo termasuk khususnya Nabi niku diwajibno Pangeran tahajud. Jadi tahajud sing sunat kanggo umat, kanggo Nabi niku wajib. Jadi khususnya ora fasilitas tok, nyerwangsamu khususnya fasilitas tok. Kadang khususnya niku sing ora wajib kanggo umate, kanggo Kanjeng Nabi wajib. Termasuk Nabi ini wajib napa? Tahajud. Jadi Nabi ini nak mboten tahajud ngrasa dosa. Nak santrine tenang mawon, mboten ngarah wajib tak jamin mboten ngarah wajib. Paham ya? Terus nah setelah صلوا كما رأيتموني أصلي ada penjelasan. Misalnya Nabi berdiri, itu hukumnya kayak apa? Ini wajib. Nabi baca Fatihah wajib. Kalau baca suratnya, kadang baca, kadang enggak, berarti tidak wajib. Begitu seterusnya, itu cara analisis ulama. Mohon kula terusaken ya. التاسع utawi kang kaping 9 والعاشر lan kaping 10 والحادي عشر lan kaping 11 iku التشهد iku maca tasyahud. Ini ku kalimat أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقعوده lan lungguh tasyahud. Ya dados tasyahud, lungguh tasyahud والصلاة lan maca selawat على النبي صلى الله عليه وسلم. Dados dalam tasyahud akhir itu ada tiga rukun sekaligus. Duduknya sendiri rukun, membaca tasyahud juga nopo? Rukun, baca sholawat على النبي juga rukun. Berarti dalam apa? Duduk itu ada sekaligus tiga rukun. Itu duduknya sendiri, itu juga berstatus rukun, membaca tasyahudnya juga berstatus rukun, baca sholawatnya juga berstatus. Makanya ada ulama itu kadang ulama itu gelem ra gelem ku ya keliru, tapi keliru sing ra iso bener. Pancen gelem ra gelem keliru. Tapi keliru sing mesti bener. Ya tau ya bener sing mesti keliru. Sama tak bedheki nak iso jawab. Pertama rukun salat apa ya jawab. Ya jawab ya mesti keliru lah apa-apa. Pertama rukun salat apa? Niat. Berarti kayak niat sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ayo jawab. Ayo dhisik di niat sampai ngadeg. Ngadeg. Berarti ngadeg tok tanpa niat wis salat. Lho nak ngadeg sik berarti ngadeg tok sedurunge niat wis salat. Menjadi salat setelah niat atau setelah ngadeg? Setelah niat. Lah niat mek ngadeg dhisik iki. Lah niat mek ngadeg dhisik iki. Lho kandhane. Itu kabeh sarah darani pokoke gelem ra gelem kudu salah. Muni niat sik ya salah, muni ngadeg sik. Salah. Aduh ora tau mikir kok sampean malah bener. Dadi gak penting. Pidato ora usah detail ya untuk sangu ora usah mikir lah pokoke. Iku pikirane mubalig. Nah ulama mboten mikir ngoten. Jadi ulama itu ya kadang gak dipilihan, akhirnya darani أركان الصلاة itu apa? Pertama apa coba kalau pakai tertib? Misalnya basuh wajah yuk. Basuh wajah sama niat dulu mana? Enggak jawab saja. Loh, bareng enggak fair jenenge wong tertib. Basuh wajah sama niat dulu mana? Dulu niat. Kalau niat dengan tidak basuh sah atau ora? Gak sah. Nah basuh tok ora niat? Ra sah. Berarti basuh wajah mbek niat. Jare wudu kudu tertib. Lah kok ana rukun bareng? Lah ulama ngono. Dadi kadang gak ada pilihan, kadang salah iku ya ora pilihan. Kayak kowe dadi kiai ngaji ujug-ujug hadirine wong wedok ayu, wis gelem ra gelem salah. Ora delok dianggap sombong, delok ya dosa tenan. Nek sing imane kuat gak apa-apa, nek kowe masalah, yakin masalah. Lha iku ora pilihan. Dadi hidup tuh banyak yang gak punya pilihan. Kula mulang teng mriki ngrasa dosa. Mosok mulang ning ngarepe para habaib ngrasa dosa. Tapi ra mulang yang ngrasa dosa, dikongkon ora nurut. Yes, mbah bener mbah ora, wallahu a'lam, wis ben Pangeran piyambak sing itu. Jelas kula tetap ngerasa ربنا ظلمنا napa أنفسنا. Kita tidak punya pilihan. Kalau berkali-kali ngisi pengajian di depan para ulama, orang nurut iku ya dosa, diutus ulama, nurut iku ya kaya rapati sopan ngarepe kiai mulang. Nak sampean sing mulang karuan dosa, wong ora iso kok mulang malah. Hukumnya jelas, dadi napa hukumnya jelas. Cetha. Dadi malah karuan, malah penak, sampean penak, hukumnya jelas. Bon, kalau terus. Jadi ada satu statement hukum yang memang nggak ada pilihan, kayak tadi ya, ngadeg, niat, takbir atau apa, basuh wajah, niat. Sekarang takbir, takbir sama niat dulu mana? Ayo. Dulu niat apa dulu takbir? Niat. Lah, nak niat tak tanpa takbir, niatnya terhitung enggak? Enggak, wong namanya niat قصد الشيء مقترنا بفعله. Kacek sithik. Umat kok dia ini gak jelas ya. Jadi dawuhe para ulama teng syarah-syarah itu, ilmu itu kadang nggak bisa dijelaskan karena tadi yang namanya niat itu harus krentek berbarengan melakukan. Pertanyaannya, lalu dengan niat dengan yang dilakukan itu dulu mana? Pokoknya berarti apa ya? Takbir, ngadeg, niat, niat, takbir. Lah, nek kowe kepen tertib yang ini, niat tek, أصلي فرض الظهر jek lungguh. Bar iku takbir. Takbir setengah urung ngadeg. Lagi nomor 3 ngadeg. Takoki gurumu, "Lho, kok lagi ngadeg?" "Kan nomor 3, Pak." Jadi memang nggak ada pilihan. Jadi dalam hidup itu kadang nggak ada pilihan. Makanya aku usah sok suci, hidup itu nggak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting nggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik itu haram, mari katut. Tapi kancanan wong fasik itu haram, mari katut fasik. Tapi ngembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok barno. Kancanan yo haram, ngembarno haram. Lah, terus piye, Gus? Ya ora piye-piye. Ayo saiki misalnya, kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to ora? Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema, dari sing guri-guri dilema. Makanya apa ya, seperti itu استفت قلبك, takokno atimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah, seperti nggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Delok dangdut pantes, apa ya pantes. Apa motifmu di didik? Ayo rata-rata ke kancanan fasik, motifmu didik apa enak kancanan fasik? Enak. Haram berarti. Ya, seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya, banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Nah, ini juga sama. Duduk tasahud akhir. Ayo, duduknya dulu, duduk tasahud, baca sholawat. Itu satu paket. Makanya التاسع والعاشر والحادي عشر التشهد وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد mongko tasyahud وقعوده lan lungguh tasyahud. إن عقبهما lamun ana sing maca عقب, tapi sami nggih. Lamun mungkasi utawa nyusuli هما ing tasyahud lan qu'ud apa سلام salam, iku ركنان berarti rukun karone. Jadi tasyahud yang diakhiri salam itu berstatus rukun. Berarti tasyahud awal berstatus sunat karena tidak diakhiri salam. Jadi nak wonten tiyang traweh kok patang rokaat langsung salam, itu nggak bisa dikatakan batal karena statusnya tasyahud awal nopo sunat. Ya. Tapi kalau traweh itu sudah, monggo monggo. Kalau traweh itu sudah menjadi alamiah, jadi biasanya ulama berdebatnya begini, ini dengerinnya. Kata taraweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul lail? Ayo jawab. Traweh, traweh itu alamiah apa implementasi dari Qiyamu Ramadan? Kalau kamu katakan Qiyamu Ramadan, maka ada orang terawih langsung 4 rakaat tanpa tasyahud awal, harus kamu katakan sah karena tasyahud awal berstatus sunnah. Tadi kan dikatakan tasyahud yang wajib itu yang diakhiri salam. Berarti tasyahud awal sunnah. Di mana-mana kalau sunat boleh ditinggalkan. Tapi ada ulama yang agak ekstrim mengatakan begini cara berpikir, tarawih itu alamiah. Alamiah artinya yang dikatakan terawih adalah sholat 2 rakaat dengan satu salam. Paham ya? Artinya kalau 4 rakaat dengan satu salam itu namanya tidak terawih. Paham ya? Makanya seperti itu tuh ya gak usah diperdebatkan. Seperti gini, sampean kalau sholat witir aku yakin akeh sing batal, cuma Pangeran maklumi. Oh, aku yakin akeh sing batal tapi Pangeran maklumi. Jadi disahno. Kenapa sah? Dimaklumi Allah Subhanahu wa taala tadi. Kamu kalau witir kan 2 rakaat dulu. 2 rakaat, setelah itu sekarang pertanyaan saya, ketika 2 rakaat kowe niat piye? Wong niate witir kok genep. Ya kan? Apa? Lah, pertanyaannya begini, ketika ini minal witri, kemudian orang ini ternyata nggak nerusno sing sak rokaat. Itu sah sebagai witir apa sholat biasa? Loh, ada nih kok. Murid temu beling-beling ya. Modelnya itu moh moh rasa ya. Tapi ya apa kagak zaman akhir ya siapa? Ndak, ketika 2 rakaat itu jenenge sholat witir apa ndak, gitu saja pertanyaan. Orang oleh ngeper, jawabnya ngono tok. Ketika 2 rakaat itu witir apa enggak? Tidak. Lah iya ikut paket witir. Berarti niatnya sampean gini, "Ya Allah, saya sholat 2 rakaat, ini paket witir loh, Gusti." Makanya shollu sunnatan ini minal witri. Jadi seperti itu kan bingung kita. Nah, sekarang begini, ndak, ini latihan fikih karena saya pengajar fikih. Kalau ada orang sholat, ya saya ulang lagi ya. Ada orang misalnya begini, ada orang sholat, terus sarungnya itu pas sampai dengkul, sampai lutut. Kalau dia rukuk pasti jengking, pupune ketok. Iku batalnya ngenteni wis rukuk apa mulai pertama batal? Enggak, jawab saja. Apa? Ketika rukuk apa mulai berdiri sudah batal? Ketika rukuk. Ya. Awas, eling-eling ya. Nggak, ini undian berhadiah. Itu di Asybah wan Nadhair itu ada pertanyaan gini. Lalu yang dikatakan sholat itu apa? Yang dikatakan sholat adalah satu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun. Nah, lalu ketika dia rukuk itu batal. Batal yang batal apa nih, Pak? Wong dia belum berbentuk sholat. Berbentuk sholat itu kan kalau sudah absolut sampai salam. Yang batal itu apanya? Wong sholatnya rung kasil. Bingung tuh sampai mesti. Jadi makanya pertanyaannya itu apa ya? Fikih itu kadang ya sudah seperti itu, memang angel. Makanya kalau kamu melihat perempuan itu di Taqrib itu melihat perempuan yang ajnabiyah itu haram kecuali untuk sekian hal, termasuk mulang, muamalah. Terus ngopi dianggap muamalah ya repot. Sekarang pertanyaannya, kamu ngopi demi melihat apa melihat untuk ngopi? Nggak, jawab. Lah nak niate ngopi, mestinya kan brewok lah ya di ngopeni kan gitu. Cek bakule brewok, cek bakule kumisen. Kopi enak. Nah, yang kira-kira agak haram itu mesti begini. Saya sama Habib Ali jalan ke Jakarta terus ngantuk ngopi. Kebetulan bakule ayu, insya Allah halal karena orang niat. Nak sampean kan gak apal. Wah, sing pojok kono wae. Wah, itu mesti haram itu, tak jamin itu. Goblok, ngopi kok ning kene, ning kono wae. Kalau saya sama Habib Ali enggak. Jadi ya mlaku-mlaku ngantuk ngopi. Kebetulan bakule ayu. Ya terus. Wong kene wong soleh ya cepet ya, ini bahaya ini. Nak pas umat soleh ya gitu, kalau nggak pas, wah, cocok ya. Lah, mulai ngomong cocok itu masalah kan. Makanya pertanyaannya itu, yang halal itu nazar li taklim apa taklim li nazar? Apa? Nazar, mbol kowe muni. Jadi itu masalah-masalah fikih memang. Makanya kalau berteman orang fasik itu hati-hati ya. Kalau itu kamu lihat umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang perlu kamu selamatkan, yang perlu kamu bina, jenenge tarbiyatul fasik, membina orang fasik. Tapi kalau kamu memang bermental fasik, ini namanya mualah, berkawan sama orang fasik. Itu hukumnya langsung rubah. Kalau mualah ya haram, kalau tarbiyah sunat atau bahkan wajib. Lah, takok bedane piye, Gus? Ya takok awakmu. Ya sudah seperti itu, nggak ada jawabannya sudah. Wis engko nang akhirat fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wis engko apa piyambak sing apa menghisab. Bon, kula terusno ya. Wa illa fasunnatani. Ay wa illam ya'qibhuma salamun fasunnatani. Terus ini aturan pokok fikih sebenarnya wa kaifa ada jaza. Sebetulnya aturan duduk itu enggak ada. Kamu duduk gaya apa saja itu sah. Wa kaifa qa'ada lan hale kaya apa lungguh sapa wong jaza mengko wenang apa ikilah qu'ud. Dados tenggene lungguh teng napa? Tasyahud akhir misalnya kowe sila ya sah, gaya lungguh apa sah. Meskipun ya rada kurang ajar, mau salat arang-arang wae kok. Tapi secara hukum sah. Jadi misalnya wonten wong desa terus kadang tasyahud akhir sikile rada mlekang, kadang wis pokoke wa kaifa ada jaza. Jadi pentingnya ngaji ngeten iki paling gak nglahirno husnudzon bahwa aturan duduk itu gak ada. Misalnya aja mentang-mentang sampean khusuk lungguhe bener, terus nek ana lungguh rontok metintang sithik, wah, iki gak sah. Gak tau ngaji. Kowe sing ora tau ngaji maca wa kaifa ada jaza. Aneh-aneh. Kowe sing ora tau ngaji wa kaifa ada jaza. Enak ora tau ngaji malah nuduh. Iso wae sing lungguhe ora bener ku wali, malah lara kowe. Meskipun agak-agak ya ora. Ono wali kok lungguhe ngono. Tapi nek misalnya wali tenan, kualat sampean. Wa kaifa ada jaza. Terus hukum itu penting. Sehingga kalau sampean haji tenggene Mekah niku salat itu umum macam-macam. Kula sing nganti saiki iskal tapi ora iso protes niku lho, Beb. Wong kuat ngadeg gawa kursi, nak salat kok lungguh. Nak teng Indonesia wong salat lungguh rak ngentosi bener-bener lemah. Ning Arab gak kuat gawa kursi, salate lungguh. Engko nak ngarep iku sofe kosong, kursine digawa. Ya lungguh meneh. Batinku lho, nggo kursi ngalor idul kuat kok salate. Nak teng Jawa iku anggere ngape mati cek salat ngadeg. Kursi nenteng. Jadi ya kalau mboten ngerti nih. Ada lagi yang orang Arab, mungkin Arab Bedui. Itu kalau ada yang nelpon, itu teleponnya dijupuk. Jap, soli. Kalau aku dong ditakoki, "Gus, iku madzhab apa?" Aduh, ayo ketoke madzhab goblok. Apa disalahno iku wong Arab? Wong Arab. Ora disalahno iku. Akhirnya debat. Soli iku pirang huruf? Ya telu nak cara nahwu nggih. Sot, lame sitok kan tasdid, berarti telu. Telu wis batal loro. Batal. Pas ya. Yo kok pas. Seru repot. Serepot-repot. Sementing sampean ngerti gitu, terus salat itu wa kaifa qa'ada jaza. Terus ngerti ngaten iki, niati ben husnudzon be umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak sampean gak ngerti ilmu iku gampang suudzon. Lungguh kok ngono, ning dinggon salat tasyahud akhir lungguhe yo ngene. Lah, lungguh yang dilakukan Rasulullah itu bayangan ideal, standar ideal tasyahud akhir duduke ya kaya Rasulullah sing ditirokno para ulama sampai guru-guru kita. Tapi iku tetep standar afdholiyah, standar utama. Tapi sakjane wa kaifa ada jaza. Jadi penting. Sanggep ae ben marai husnudzon. Di misalnya orang tasyahud akhir kok ambek silo ngono wis. Anggap ojo terus, oh, aliran iki ojo ya, aja ngono sik. Iki bar ngaji Minhajut Thalibin lagi seneng-senenge praktek ngono. Tapi ya ora pati wali mesti. Wali kok kontroversi aneh-aneh. Cuma umpama ana ngono kowe aja langsung darani gak sah. Apa meneh nuduh aliran. Wis biasa wae, tapi aja praktekno nggih. Pokoke umume wong lah ben gak kontroversi. Tapi kalau ngadepi wong liya tetep kita keyakinan wa kaifa ada. Jaza dengan duduk gaya apa saja sah. Kados sing teng Arab yang gendut lho, Beb, nak salat kan sikile dislujungno. Mergo jajal tahiyat kados umume tiyang nggih geblek, kula nate roh wong gendut nata wetenge kan gak iso. Dadi lungguh sikile napa bujur. Lah, mergo jajal praktekno guling tenan. Nah, niku takbire ya wa kaifa qa'ada jaza. Tapi Pak, ngangan ya ora sopan, wong sowan Pangeran kok ngono iku terus piye? Lah ya Pak, ini baru kayak ngaji gitu. Terus wong niku ben gampang husnudzon ambek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi kita tuh gak mungkin bayangno donya ideal ora mungkin. Kok jenengan roh tiang tawaf ngono semua macam-macam. Coba misalnya mboten enten pendapat Imam Malik sing darani batale wudu, nyuwun sewu, lamsu maknane jima. Madhabi Abdullah bin Abbas. Lah, sampean tawaf ya mesti rasah, mesti kedemek wong wedok. Kedemeke wong ayu-ayu, kadang kowe ya gelem tenan. Lah, itu satu-satunya solusi ke kita intikal napa? Mazhab. Oh, tetep ra iso ora kedemek. Wis aku ora ganteng lah tetep kedemek. Niat khusyuk oh gitu tetep kedemek. Apa meneh awale wis rapati khusyuk. Lho, kula wis wong khusyuk kedemek. Kula nate tawaf pas haji, kula haji tahun 2012 nomor 13. Bar tawaf, Beb, niku tok sa'i ku untuk bojone wong ya. Dadi dekne nyongko aku bojone, dicekeli pundakku. Wong kan wong tawaf wong lanang kan ngomong kan dari belakang kan sama semua. Bareng terakhir didelok, lho, jebule ora. Piye gitu? Lah, aku ya ora krasa, lagi usul Pangeran coba. Aku coba bayangno kok sampeyan terus krasa mboten. Wah, ngenyek wong niku, ngenyek wong niku. Mboten, kula pas niku intenan eling Pangeran tenan, gak krasa ora sing nyekel. Pas niku lho, Bos, sak teruse ora pokoke pas niku. Mergo iku, Beb, tawaf kula niku 2:30 isuk. Ya sak fasek-faseke wong nak yamono wae eling Pangeran to, Beb. Dadi pas khusuk-khusuk. Nganti ana wong nyekel iku gak krasa. Bareng bar tawaf, lho, jebule wong wedok, bojone wong. Wah, matane wong. Mulane Quran nak ngelingno kita iku napa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi potensi fasek ku malah pas haji. Fil haji, fi ku ing dalem. Lah, kok mboten sebuti teng Arab niku wong nak mboten haji iku wajahe ditutup nganggo cadar. Tapi nak pas ihram malah wajah wajib dibuka. Iku wis mari uji nyali tok. Kula nate di kanca khusuk, khusuk tenan ya, khusuk alim. Niku nate di kesempatan ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas entuk detik ngambung, pas ana wong Turki ayu pas ngambung. Niku cerita teng kula, cara tak terusno, Gus. Iku ora kena Hajar Aswad. Kena pipine cah wedok niku. Lho, Pangeran niku kok iso detiknya sama tuh. Pas sampai ngambung, pas posisi Turki yo, ayu. Lha, iku wong alim eling ayune, ora eling Hajar Aswad. Bareng rezeki. Mulane Hajar Aswad tuh ngenes, mulane jare Hajar Aswad, aku iku dhisik putih. Gara-gara dosane Bani Adam dadi ireng. Mane kata yang haji nangis kan termasuk niku, nyesal deh. Jebule wong sing rayu bojone tok, wong nuduh ayu kabeh. Sing bagian niku maksudnya. Dadi jan repot. Pangeran niku nguji ngoten, faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ben nak salat, sak fasek-faseke wong pas salat iku mesti wong lanang-lanang. Salate ning masjid ngarepe wong lanang, pinggire wong lanang. Haji mboten. Masjid Haram, masjid paling suci sak donya, tapi itu uji nyali tenan. Kalau di konco haji, Beb, tiang Magelang, khusuke sak pole. Selawase ra tau salat jejer cah wedok. Niku salat jejer cah wedok sing disuci cah wedok. Nangis sebetulnya. Lah, kula rapati khusyuk ya ora nangis, biasa wae. Nangis. Lho, sampean nek musim haji, Beb, kan kredit, Beb. Dadi kanan kirine wedok, ning ngarepe wedok. Dekne sujud gelem ra gelem kudu ning bokonge cah wedok. Sing ning cerita-cerita kitab lho, nak haji sujud iku ning bokong. Lha, iku tebakan bokonge wong wedok. Nangis. Gus, kula niku tiyang Magelang, sak urip-urip kula ora tau jejer wong wedok. Wong khusuk. Ketoke bakat dadi wali, ketoke khusuk. Nangis bar haji. Gus, kula napa hajine mboten ditampi, kok nate ngalami sujud. Aku piye pengen ngandani wong khusuk, bingung kok ngandani wong khusuk. Ngongkon istighfar ndekne ra salah, wong kepeksa. Ngongkon nikmati wong khusuk kok tak kon nikmati. Lho, cara sing takok sampean. Aku meni, "Oh, gayamu." Jawabnya gampang, cara sing takok sampean jawabnya gampang. Nggih piye? Paling gayamu apa? Iki sing takok wong khusyuk. Yakin sing takok sampean, oh gayamu. Sing takok nu tiyang khusyuk nangis tenan, nyesel. Memang haji itu unik. Makanya Allah mengingatkan فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج ing dalem pas nglakoni. Mencen uji. Jidal kayak ngoten. Ono wae sing mari muring-muring. Wis niat khusyuk, niat sabar bebe. Ono wae sing marai muring-muring. Memang ujian betul. Lho, kula nek wis kecelok wong gak gampang muring-muring. Wis terkenal lah, nek kula nu seneng guyon, ra gampang muring-muring. Nate badhe niku, Beb. Romyu tanggal 11, umumnya haji Indonesia rak qoblal zawal. Melok, Beb, teng rombongan tiyang niku. Bareng tok Mina wonge diding-diding. Iki ajaran apa romyu kok qoblal zawal? Nabi ku ora tahu. Romyu qoblal zawal. Nabi mesti romyu ba'da zawal. Ngamuk-ngamuk. Sajane kula nu mboten mutawif, kula mboten kaji gaib, mboten kaji tenan nganggo dhuwit. Nak gaib diamuk wajib meneng ya. Engko iso di PHK nak. Akhirnya kula ngomong ngene. Akhirnya kula dijokno Pak Bak sampe sing ngadepi. Ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Mangkel. Lah ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Repot. Akhirnya aku, wah, jare kaji oleh jidal akhirnya. Iya padha jidal. Ra iso, Kang. Pemene ngajak bojo geger tok. Kula duwe kanca ngajak bojo, ya. Sing kancane sitok ngajak bojo wong Jogja, Beb. Nah, bojo sitoke niku, Beb, niku isuk-isuk gaekno teh sing lanang. Isuk-isuk gaekno teh kopi. Sing di bojo ora gawekno teh. Wong wedok kok apike ngono maksudnya. Jawabe sing wedok, "Lah piye ijolan?" Dadi wong lanang kok kadang spontan itu kan yo kacau. Cah wedok iku cek apike mbek bojone. Piye Mas? Ijolan maksudnya. Wis pancen jare amit amit pas haji. Ayo, sapa sing kaji ora jidal, aku ben roh raine. Sing ngene-ngene iki lho. Mau aja ulama, aja habib, iku wis gak mlebu kias, sing umum-umum ini. Wes angel angel. Ono catering terlambat, wah ada saja yang bikin apa? Emosi. Wong kula kaji tak rilek-rilek. Tapi ya sono. Ngono pidato ning Mina ono macam-macam wis. Ribet. Nah, itu في الحج. Allah memang dari awal memperingatkan potensi maksiat itu justru في الحج ketika musim haji. Pemene wae perkara dam wis macam-macam. Mun kula terusno, sing penting kaidah teng salat وكيف قعد جاز. Kados wingi Imam Rafi'i dawaken salat sujud itu mau cukup وضع الجبهة. Niku nggih guling-gilingan ben gak gampang suudzon mbek tiyang lintu. Nah, kita piyambak tidak akan mempraktekkan itu. Kita tetap sujud melibatkan tujuh anggota. Cuma nak ono sing ngono gak gampang suudzon. Wong bar ngaji Minhajut Thalibin. Dadi ono gunane lah. وكيف قعد جاز. Jadi duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Ya, duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Tapi saya ulang lagi, tentu kita tidak mempraktekkan itu. Kita duduk tasyahud awal ya dari para guru, tasyahud tsani ya dari para guru. Cuma status hukum وكيف قعد جاز. Dengan duduk gaya apa saja sah. Karena kita tidak pernah tahu. Ana wong duduke mingkrang jebule mbok salahno, mbok takokno jebule udunen kan ya ora roh. Salat kok modele ngono iku model apa? Jebule wonge napa? Udunen utawa wonge bar digip pancen sikile ra iso ditekuk. Bareng mbok amuk, salat kok ujung-ujung bar gipan iki lho gipan. Kan ndak pernah tahu, makanya ini butuh perangkat hukum. Jadi wong alim butuh itu khazanah hukum supaya agama ini luas. الدين يسر ولا يشاد هذا الدين أحد إلا غلبه. يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. Mun kula terusno. ويسن lan den sunatno في الأول ing dalam tasyahud awal apa الافتراش lungguh iftiros. Mun sampean ngerti niku. فيجلس على كعب يسراه وينصب يمناه ويضع أطراف أصابعه للقبلة. وفي الآخر التورك وهو كالافتراش لكن يخرج يسراه من جهة يمينه ويلصق وركه بالأرض. Ini ora usah diterangno nggih, karena apa? Ya sudah, pokoknya seperti yang sampean praktekkan itu, yang tasyahud awal jenenge apa? Iftiros, yang tasyahud tsani jenenge. Tawarruk ora usah diterangno, malah dimaknani malah bingung sama. Wal ashah yaftarisul masbuk wasahi. Nah, meskipun imam itu tasyahud akhir, masbuk tetap bergaya tasyahud awal karena masbuk tidak diakhiri salam karena dia nanti berdiri lagi. Nah, kalau sedikit mau cerita masbuk bahwa agama ini proses. Ya, saya ulang lagi, agama ini proses. Dulu para sahabat itu kayak cah cilik Kudus, kayak cah cilik Indonesia. Jadi dulu para sahabat itu kalau Nabi sudah rokaat ketiga atau rokaat kedua, niku takbir terus sholatnya digebut. Digebut, wis kayak cah cilik-cilik kita cilik kan, orang imam wis rokaat ketiga kayak takbir ngebut. Nah, engko bar ngebut nganti bar. Jadi imam rokaat ketiga, kita tahu-tahu rokaat ketiga, mergo nyelip. Engko imam salam ya melok salam. Itu kecerdasan, itu tuh pinter. Dulu zaman sahabat ya gitu, agar Nabi rokaat ketiga, sahabat datang takbir, ngebut sampai rokaatnya sama dengan Nabi salam terus ikut. Nah, ditakoki Nabi, wis pirang rokaat? Nggih 4 rokaat. Lah, oke karok kok 4 rokaat, nggih ngebut Nabi. Itu dulu gitu. Sampai ada Mu'ad bin Jabal, makanya disebut di antara spesialis fikih itu Mu'ad bin Jabal, ketika beliau karek sama Nabi, beliau ngikuti Nabi, kemudian Nabi setelah salam, beliau menambahkan rokaat yang kurang. Terus semenjak itu jadi syariat kalau untuk masbuk ngikuti imam, setelah imam salam menambahkan rokaat yang ditinggalkan. Terus dibakukan sampai sekarang. Dulu enggak seperti itu. Dulu sholat ya kenalan. Jenengan dalemnya pundi? Oh, kula. Ya pun tengah-tengah sholat. Jejer wong ora kenal. Jenengan tiyang pundi? Mboten nate ngertos, oh, kula tiyang mriki. Nggih ngoten riyin. Nggih. Sahabat yang pun terpelajar ora roh nak ngono iku batal salat. Sampai setelah sholat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam matur, inna hadhihi sholat munajat, sholat itu munajat cung yo. Nak omong-omongan mbek Pangeran ae, ora usah mbek Bani Adam. Akhirnya semenjak itu sholat ngomong mbek Bani Adam hukumnya batal. Sebelum itu ya ndak. Nah, makanya agama ini proses. Sehingga fikih dakwah itu harus dihidupkan. Sekarang enggak, orang langsung pakai fikhul ahkam. Akhirnya umat ini mlayu. Harusnya yang dimulai fikih dakwah. Jadi dulu Nabi berkali-kali kecewa be umat itu, tapi Nabi ngempet karena prosesnya fikih dakwah. Lho, nate wonten tiyang niku nyuwun sewu, ijek nyuwun sewu ijek duwe penggawean maling. Sowan Nabi di wis masyhur. Nabi mau ngengken, "Ya cung, kowe salat." Ada sahabat yang nyuwun sewu rontok usul ning Nabi, "Ya Rasulullah, dia punya penyakit sering maling. Kenapa ndak kamu larang supaya tidak maling?" Nabi jawab ngeten, sayanhahu ma yaqul. Nah, dekne kok salate wis bener, ditampa Pangeran kok mari-mari di. Itu termasuk yang diperkuat oleh ceritanya Habib Zain bin Smith dalam kitab Al-Manhajus Sawi. Ada orang preman agak suka malak orang gitu. Tapi nak sholat tenan. Tapi ya malak. Jadi contohnya ya kayak ora usah takok. Ya fase ku macam-macam, preman ono, ngegeng delok wong wedok ono, delok dangdutan terus ono, macam-macam. Tapi nak sholat khusyuk. Ada seorang wali yang mangkel, mangkel iku gunane apa kowe salat wong ijek fasik. Jawab orang tadi, sama siapa kalimatnya yang diceritakan Habib Zain. Ada'u lissulhi maudian. Saya tetap ingin ada alasan saya berdamai dengan Allah. Jadi aku nak pas maksiat itu kan hubungan saya dengan Allah kurang baik. Maka saya tetap akan menjaga satu dua perilaku saya yang saya menjaga perdamaian dengan Allah. Istilahnya dalam bahasa Arab ada'u lisulhi maudian. Saya tetap punya sisi musolahah, berdamai dengan Allah. Sehingga suatu saat mungkin Allah pas ridho, sholatnya dia makbulah, kemudian dia jadi wali. Makanya kita ini nggak pernah tahu Allah ridho pas kita apa, juga nggak pernah tahu Allah benci pas kita apa. Sehingga ra iso sampean muni, "Apa gunane kaji nek ijek kelakuane ngono, apa gunane ngaji Minhajut Thalibin?" Ora usah ngono. Saya pas sampean ngaji, pas ra paham, terus ridho mek qodho qodar. Wah, diridani Pangeran, wong kondang tenan. Wong ra paham kok ridho mek qodho qodar. Sing paham ujub. Wong goblok kabeh, sing pinter aku tok. Waduh, nyoro lek kula nang. Jadi kita tidak pernah tahu Allah itu meletakkan ridhonya di mana, meletakkan sukhtunya di mana. Wonten orang Hawariyin dalam cerita Ihya. Orang Hawariyin itu orang-orang hebat, wali-walinya Allah, pengikut Nabi Isa. Ono preman liwat. Si preman ini spontan melihat orang-orang soleh itu tertarik, langsung ikut gabung. Saya ulang lagi, langsung ikut. Si wali di antara Hawari ini ada yang risi. "Aku terkenal wali kok jejer preman," risi deh. Maka si wali tadi mempercepat jalannya karena risi, risi jejer nopo? Preman. Sing preman dari awal memperlambat jalannya karena dia bilang misli, saya seperti saya nggak layak berjejer dengan orang soleh. Intinya si preman menjaga kesopanan, si wali memelihara keangkuhan. Jadi si preman dari awal dia nggak sudah merendahkan jalannya karena nggak ingin sejajar. Si walinya tambah banter karena ingin nggak jejer. Allah saat itu juga menfirmankan ke Nabi Isa karena masih zaman nubuwah, "Isa, liyasta'nifa al amala." Dua orang ini memulai amal dari nol. Wali ini tak hapus semua amalnya, preman ini tak hapus semua dosanya. Semuanya nol nol. Yang satu untuk barokahnya adab, yang satu untuk afatnya ujub. Jadi mulane dadi kiai koyo kula yo repot, nak ketemu fasik kok repot. Ape kancanan kok diamuk sampean, rodok garis keras ngene iki. "Gus, kok kancanan wong fasik?" Ape ra kancanan kok nang ujub. Mulane kula ora jelas ya perkara niku ngoten tak dudono. Kenapa Gus Baha sikape ra jelas? Ya bawaane wong alim ora jelas, bocah kok kandhane angel. Dadi bawaane wong alim ora jelas. Tapi ora jelas ya wau karena ape kancanan wong fasik, engko kancanan wong fasik kok dadi syariat ya tidak mungkin. Sok suci ya ora mungkin. Nah, makanya didawuhkan Allah laisa laka minal amri syai'un au yatsuba alaihim au. Jadi wong fasik potensi ini disepuro Pangeran, tapi ya potensi disiksa Pangeran. Nah, delok potensi disepuro kita oleh ngancani, nah, delok potensi disiksa kita ora oleh. Masalahnya kita tidak tahu. Nggih, masalahnya kita tidak tahu. Delok tenggene cerita-cerita wali. Wong sowan Sunan Bonang iku nggawa gula, salam templek, ora mesti dadi wali. Kalijogo sing kenale lewat begal dadi wali. Kalijogo kenal Sunan Bonang pertama iku mergo napa? Begal. Kenalane wae lewat begal. Tapi malah dadi wali. Suraka. Suraka kenal Nabi ku perkara ape bacok. Mergo dekne ku ana sayembara sing iso nyekel Muhammad, ya tentu dijangkar wong sing ngomong wong kafir, sing iso nyekel Muhammad. Mulane dadi kiai ku bingung. Nak nyeritakno tarikh kok nyebut Rasulullah kan gak mungkin, wong kafir kok kayak sayembara sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikei hadiah. Ya mosok wong kafir kok sayembarane muni apa? Sing nyekel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah. Sing bacok Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kei hadiah, kan mboten mungkin wong kafir kok muni ngono. Sing kiai sing bingung, sing nyeritakno kiai apa muni? Sing nyekel Muhammad tak kei dhuwit. Muni Muhammad kan kadung ra kulino wong. Cara sampean dadi kiai ya milih ndi? Nyeritakno omongane wong kafir. Milih. Mulane kula kadang kiai ora di pilihan bahasa. Mergo mulane Imam Suyuti sopan-sopane wong, tapi namanya Iqra ya Muhammad. Mergo iku satu-satunya kesempatan jangkar Kanjeng Nabi. Kan sing dawuh Allah, Iqra. Lah mesti Iqra ya Muhammad. Mergo Allah sing dawuh ning Kanjeng. Tapi nak kita ning Kanjeng Nabi kan gak mungkin muni ya Muhammad. Sekamane ana sayembara, sapa sing iso nyekel Muhammad tak kei unta 100. Surakoh tertarik ikut. Tapi barokah iku, barokah kesalahan itu, malah roh mukjizat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ape bacok, napa? Ambles, sampai ping telu. Lah iki awale salah, niate yo salah, tapi Pangeran ngersakno untuk hidayat. Barokah salah iku roh mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo ora roh, donya iku ora roh. Ana wong soleh sak labah, amen jamaah sampai diarani hamamatul masjid. Tapi ceritanya seperti itu akhirnya. Semulane dongo ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Kita ndak pernah tahu. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Tapi ya kita tentu ngikuti syariat wa kullun muyassarun lima khuliqalah. Mohon kula terusno. Qultu al asah ad-dhammu. Nah, terus sing donga sing diwaca teng tasyahud, nggih kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. قلت الأصح وأن محمد رسول الله ثبت في صحيح مسلم وأعلم وأقل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وآله وزيادة إلى حميد مجيد tumeka maring حميد مجيد. Berarti kados kita napa اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم terus sampai في العالمين إنك حميد مجيد. Dan ini sebagai penutup kula badhe cerita, kula gadah kitab namine Hasyatut Turmusi. Hasyatut Tarmasi atau Turmusi ini karangannya Syekh Mahfud Termas. Beliau adalah murid Sayyid Abi Bakar apa? Syatho Sohibul I'anah. Terus guru dari Mbah Hasyim Asy'ari. Beliau teman dekatnya Habib mbahnya Habib Anis. Berarti Anis bin Alwi bin Ali. Jadi temannya Sohibu Simtid Duror. Itu beliau cerita tahiyat itu adalah perwujudan dari dialognya Allah kalian Kanjeng Nabi. Terus ketika Kanjeng Nabi dugi Sidratil Muntaha, nggih, ketika dugi napa? Sidratil Muntaha, Nabi maos napa? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Mpun Nabi mandek terus dijawab kalian Allah السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Allah mandek terus Kanjeng Nabi niku mboten kepengin saking senenge teng umate bahwa kebahagiaan itu hanya untuk beliau. Saking sayangnya teng umate. Terus ditambahi السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Jadi niku barokah syafaat Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Jadi sakjane saking Allah namung السلام عليك أيها النبي, hanya untuk Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi carane nego. Ampun nek Gusti, niki umat kula wong kudus kathah ngono, dadi kira-kira ngono. Dadi ya Pangeran ya dinego, ampun nek Gusti niki. Ditambahi السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Niku sami kalian ولسوف يعطيك ربك فترضى. Muhammad, kamu akan saya kasih nikmat kemudian kamu puas. Jawabannya Kanjeng Nabi napa? فوالله لا أرضى وواحد من أمتي في النار. Kula badhe jenengan puas no Gusti, saya tidak akan puas selagi satu umatku من أهل الإجابة, من أهل التوحيد masih di neraka. Di neraka. Karena kados kula yo bingung, mbek wong fasik yo bingung, ape gething umat Nabi, ora gething umat sing kumat. Ora tau waras. Yo bingung tenan, ngadepi wong fasik ku gething piye-piye iku umat Kanjeng Nabi. Ora gething sing ngerusak tatanan yo wong iku. Sampeyan milih gething apa milih seneng? Nah, sampean jelas kan akeh sing akrab. Sing bingung terus wong soleh ku bingung. Lho, nek wong soleh kan penak kan, cara fasik santai wae, pancen bagian dari itu. Bingung so. Ulama ra bingung ya rapati ulama. Mergo jajal sampean misalnya ngadepi wong fasik bingung. Ora mbok bina, engko ya disalahno Pangeran. Mbok bina kadang yo kakuati wong uteke wis error. Wis pokoke angel, urip iku angel. Lho, nak Kanjeng Nabi karuan pinter, ono diwarai Pangeran. Lah, sampean sing marai sapa? Curang yo. Tapi yang penting dari itu kita tahu bahwa hubungan wong fasik mbek wong soleh atau wong soleh mbek wong fasik, sing jelas dalam عادة رسول الله itu tidak hubungan kebencian. Itu yang sampean harus catat, tidak hubungan kebencian. Wong Nabi sering donga اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Bahkan Nabi nate ngendikan شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Sakniki mboten, soleh sithik ambek wong fasik iku gething ora karo. Kok ambek wong fasik, ambek sing wong tahlil lho gething. Mergo beda madhab. Ambek wong sing beda pendapat iki gething. Ini ku mboten enten sanate, hubungannya ndak boleh seperti itu. Hubungan بيننا وبين المؤمنين adalah التوادد, saling mencintai. Itu soal mangkel ya bawaan manusa lah. Jenenge bar dipisoi iku ya mangkel. Duit dikemplang ya mangkel. Itu wajar lah mangkel sekadarnya. Tapi kita tetap menaruh empati bahwa sosial seperti ini tidak terus menerus. Bisa saja suatu saat dia soleh sekali, dia menyaur semua uang yang dia bawa, bahkan melipatkan, tapi bukan karena riba, melipatkan kesalahannya menjadi kelipatan kebaikan. Lo kata lo, tiang niku fasik, ketika soleh ku kesolehannya terus over, mergo ngodoi fasik. Sampai kiai ku ya bingung tuh nak didolani wong mualaf ya. Mergo dekne Islam anyaran ya, terus sholat itu qobliyah, ba'diyah, tahajud, duha. Sampai kiai ini isin mergo wis suwi ra duha, ra tahajud. Kiai ana wong fasik tobat ra isin, Beb, rata-rata, Beb. Isin mboten? Isin, biasanya ibadahnya lebih. Ya, jadi kiai kan saking suwine ibadah, kaya kula kan mulai cilik, Gus, wis biasa sholat iki. Ketemu wong lagi tobat. Qobliyah, ba'diyah, duha. Nak Jumatan mangkat jam 11. Gus, bingung kan? Kene main masbuk. Aduh. Mulane santri agar ono ibadah tenanan, oh wanyaran perkarane mangkel kalah napa? Saingan. Serepet. Wis pancen yo repot urip-urip. Angel ngadepi donya nu angel wow. Tapi Rasulullah itu kayak apa? Hubungannya ngendikan اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Ketika sama orang fasik malah Nabi ngendikan apa? شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Syafaatku itu iso nulungi wong umatku senajan to dosa gede. Ya tentu ora kok terus dadi syariat. Nah, ngono dosa gede oleh ya ampun ngoten. Kowe dosa gede sul khotimah تقبل الله منا منكم aneh-aneh. Cuma niki kula cerita, kebencian sama orang-orang sana, orang-orang seperti itu tidak سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunate Nabi niku nek ana wong fasik iku didongakno, dibina. Mergo piye-piye iku umate Kanjeng. Masyhur kan ada sahabat itu namanya Abdullah. Ya Abdullah itu nganti wong lali jenenge nak Abdullah, ini teng Bukhari. Wong nyeluk iku khimar saking nakale. Niku senengane mabuk. Lucune ndekne mabuk nang terminal gak gelem. Ning alun-alun gak gelem. Nak mabuk senengane masjid Kanjeng Nabi. Jadi kadang wong saleh yo lucu ya. Ora para kiai iku gak enak. Tapi kok sing dibodoni ya kiai. Mulai dhisik wis ana ngono iku. Dadi ora para kiai iku ora kepenak, padahal fasik. Kok tapi sing dibodoni yo kiai. Singkat cerita, nak bar mabuk nu Nabi ya dijilid. Dijilid itu diberi sanksi lah. بالنعال ya sandal atau apalah وأطراف الثياب. Tapi akhirnya sahabat karena sering orang itu apa itu salah, mereka melaknati itu. Terus kono iku penuh laknat, ngarepe Kanjeng Nabi kok sering mabuk, sering gini-gini. Jawab Kanjeng Nabi napa? Ini teng Bukhari. Ini harus saya utarakan mergo orang-orang itu hadisnya sahih ta ora. Sedurunge takok tak omong iki ning Bukhari. Mbok kowe roh mbok ora wong tak omong iki ning Bukhari. Daripada ora roh takok sahih enggak ngono ya. Ya Beb ya di kota iki takok sahih ta ora. Nyuwara saiki kabeh dalil mikir akhir. Wedi dites oh. Kula ya tau dites ngono. Gus, iku hadis sahih ta ora mbek wong kota? Mbah, delok dhewe ya. Kowe iso maca ta ora takok anu. Lah mangkel wong, sakjane kula ya ape dadi wong apian, mau mangkelno, tapi wong kono mangkel sik. Daripada dadi udun wis tak omongno ae. Ngempet nak kesuwen jare wong Jawa dadi napa? Udun. Tapi apa kata Rasulullah? لا تلعنوه فإنه يحب الله ورسوله. Kowe aja geman nglaknati wong mabuk iki. Piye-piye seneng Allah ambek Rasul. Mulane ribet gitu. Kuwi ana wong joget pas selawatan kene ya bingung. Mbok halal lho iku selawatan kok joget. Mbok haramno iku pira-pira jogete pas selawatan. Takoki hukume piye, Gus? Sing jelas ra dihukum polisi aku. Lah ra iso jawab. Wah, ini mboten fatwa lho, niki guyon mawon. Pokoke ora ngono. Niki seksine wonten itratu Rasulullah sallallahu alaihi wonten putu-putune Nabi. Bingung pancen ngadepi ngono iku bingung. Ngono iku mulai zaman Nabi. Jadi sahabat itu sing rodok beling ning bab iku lho, tapi iku jenenge Nuaiman, Abdullah niki amang apa. Nuaiman itu malah parah meneh. Nuaiman sahabat senengane guyon, Nabi mau dibully. Kok sahabat Nabi senengane nek ora di dhuwit iku nek ana bakul keliling. Ah ngene. Nabi aturi lah pilih sing apik, mangan mbek Nabi terus pun. Bar iku terus Nabi ku nyongkone ya hadiah. Bar iku bayar Nabi. Bar Kanjeng Nabi. Nah, Nabi ya main semtok. Nabi apian. Mulane ya ati jajal mesti niru bae, tenang ya kapan. Dadi ngoten. Lah Nu'aiman saking nakal ini cerita. Cerita ini ada di Ihya, ada di Ithaf. Ono ad-Dharir, tiyang niku wuto. Wuto teng masjid, takok. Nggon uyuh iku ndi? Dituntun mbek Nu'aiman, seneng kene ra wis. Iku jan ning tengah masjid. Ngamuk-ngamuk, awas aku nak ketemu Nu'aiman tak tutuk. Dekne krungu nak diancam ad-Dharir wong wuto. Hari ketiga digandeng meneh, Beb. Kowe kepengen roh ketemu Nu'aiman. Yo endi wonge tak duduke. Dijejero Sayyidina Utsman. Pas iku Sayyidina Utsman isih salat. Iki lho Nu'aiman. Kuat dhuwur. Geger masjid, Amirul Mukminin. Jadi wong nak bodoni iku ora iso pisan, mesti berseri. Dadi lu bodoni pertama wis fatal, kedua luweh fatal. Sahabat. Jadi sahabat itu macam-macam. Tapi kabeh iku fil jannah. Mergo menangi delok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niku dawuhe Nabi, aja laknati wong ngono-ngono iku, piye-piye seneng Allah mbek Rasul. Itu di Ihya diterangkan, kalau masih ingat betul takbir di Ihya, saya masih ingat betul kalimat itu. Memang saya hafalkan. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Saya masih hafal betul. Saya mencek itu di Ihya, mesti persis lafaz yang saya utarakan kan. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan seseorang dari status mahabbah hanya karena maksiat. Lu kata gak misalnya preman-preman nak ketemu Kiai nyucup, ketemu Habib nyucup, kata enggak? Gak ada. Diarani preman mbek Habib tua tim nyucup, ya nyucup tenan, dikongkon nurut tenan. Jajal wong ra salat-salat iku kon roan. Resiki daleme Habib Wali. Oke, wis seneng. Asal kon aja kon salat. Jadi artinya apa? Ya unik. Ya, tapi barokah mahabbah itu semoga suatu saat jadi orang baik. Wong kula sering ketemu preman nyucup, wong itu watonan nyucup. Tahu salat tenate. Tapi kula seneng Gus jenengan. Piye, bingung gak? Mula nate diceritani preman, iki kisah nyata ning kapal pesiar, preman sugih ning kapal pesiar. Niku tukaran kalian tiyang, cerita kula, kula bar jotosi tiyang. Kena apa? Teng kapal pesiar karena hari Jumat itu ono Jumatan. Nah, ada orang yang enggak Jumatan itu gak terima mergo dadi berisik. Wong hiburan kok ono apa? Jumatan. Nah, pas gremeng iki dikira wong Islam sing fasik iki dijak gremeng seneng. Kapale wong akeh nyewa bareng kok dienggo Jumatan berisik. Ini kudune ora usah Jumatan, wong hiburan kok ono Jumatan. Dijuwotos sampai sing ora Jumatan. Bingung kan sih. Lho, kok jotos? Lah, aku ora Jumatan lah ora trimo ana wong Jumatan. Fasik Indonesia itu pusing mikir. Kathah sing ngono. Wah, akeh. Pokoknya Indonesia itu bingung, pengamat itu pusing. Yo bangga cerita kula, bangga. Lah jajal, preman-preman sing ra salat, ana wong ganggu wong salat tuh trimo ta ora kira-kira? Gak terima. Wis pokoke unik Indonesia. Pun kula terusaken ya, dados ketika Nabi sungkeman tenggene mengke niku wonten teng cerita teng Kiai Mahfud, sungkeman teng Pangeran ngelafat napa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Terus kalian Allah dijawab, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Terus Nabi ngersakno salam untuk beliau itu umum untuk sinten mawon saking syafaqah welase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus disebut assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus teng kitab niku malaikat terus derek gabung, Nabi piyambak nggih derek ngendikan sedanten, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus kula suwun, salate jenengan, lafat-lafat yang dipilih para ulama itu lafat-lafat spesial. Maka meskipun lafat-lafat itu berstatus sebagian sunat, tapi guru-guru kita tidak pernah meninggalkan itu. Meskipun berstatus sebagiannya sunat. Jadi misalnya sampean gak oleh misalnya soal ahli fikih, sing rukun ning gone tasyahud akhir mung syahadat tok. Terus bareng lungguh, asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammad sallallahu alaihi Muhammad assalamualaikum. Yo kenemenen bakhil yo napa? Takoki. Lah, kok ngono tok? Liyane kan sunat, sing wajib kan tasyahud. Tidak usah seperti itu karena di lafat-lafat itu ada ladzatul ibadah, ada ladzatul khitab. Jadi ada kenyamanan ibadah, ada kenyamanan apa? Khitab. Sehingga kita tetap napa? Niroaken nopo sing dialami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng Sidratil apa? Muntaha. Tadi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Terus Allah jawab napa? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Terus Nabi kepengen rahmati Allah niku amat teng sinten mawon. Nah, terus assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Mulane kata ulama sing termasuk kula niku melok partai niku. Wong Islam iku donga sak pase wae, sing penting soleh. Kok nak soleh kabeh wong sak donya ndongakno kowe. Assalamu alaina. Nah, saiki ora, ndongane tenanan, soleh rapati tenanan. Sakjane sing penting soleh tenanan. Donga biasa wae, angger kowe soleh otomatis wong sak donya ndongakno kowe. Mergo assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Dadi soleh se engko malaikat hamalatul arsy, para nabi, para wali ndongakno kowe. Kowe mlebu wong solihin. Solihin watake, ora jenenge maksudnya. Saiki ora, timbang soleh kangelan jenakno solihin ae kok repot. Kesuwen soleh langsung kesuwen apa? Jenakno napa? Atus kula di kanca Temanggung, muangkel mergo dekne ra Gus. Ning pondok ora untuk dinyek, nang pondok Gus kan kastanya tinggi. Dekne ra tau diceluk Gus, anake jenakno Agus tok. Ben sok ben diceluk Gus. Jadi ora usah tambahan, tak tambahi Gus kok diceluk tambahane iku. Dadi Agus. Ya akhirnya kabeh wong nyeluk Gus. Iku solusi terbaik cara. Niki kula tabaruk mbek kula waca nggih. Niki kitab Hasyatut Turmusi tentang Fadilatut Taklim. Ya, kula waos mawon, mergi kitab niki duwete ulama-ulama Jawa kalian para Alawiyin teng Mekah riyin. Terus adat ulama saling menghormat mbek habaib itu mulai dulu. Jadi dulu, mulai dulu itu ya ada benturan antara habaib dengan apa? Ulama. Karena sanad saya misalnya itu mesti selang-seling semua sak dunia. Habib Abdullah apa Al Haddad kayak gitu ya punya guru Ajam, ya punya guru habaib. Rata-rata Alawiyin di Yaman gurunya Bafadl. Habib Abdul Qadir Segaf Kutub Jeddah punya guru Barojak. Ya biasa selang-seling, kayak Mbah Mun punya guru Habib namanya Sayyid Alawi. Sayyid Alawi sebagian gurunya juga orang Ajam. Ya itu biasa mulai dulu ya seperti itu, nggak ada masalah. Mulai dulu itu ya sudah seperti itu, nggak ada masalah saling apa menghormati. Kalau waca ya. Niki halaman pun dirungokno mawon 702. Ruwiya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khairun nasi wa khairu may yamshi ala wajhil ardi al muallimun. Di sebaik-baik manusia dan sebaik orang yang berjalan di atas bumi adalah al muallimun, orang-orang pengajar. Fa innahum kullama khaluqad dinu jaddaduhu. Teng mriki maknane khaluqa. Khaluqa niku wis napa? Ringsek napa cara Kudus napa? Wis rada amoh niku. Memet jaddadu, ketika agama sudah mulai agak masalah, jaddadu, diperbarui. A'tuhum wala tasta'jiruhum. Kalau kamu sama orang alim nggak apa-apa ngasih hadiah, tapi jangan kamu sewa. Nah, mbok sewa mbok atur dosa tuh, ngatur wong alim itu dosa. Cuma ngembarno ya dosa. Jadi pokoknya a'tuhum wala tasta'jiruhum. Fa innal muallima idza qala li qul bismillahirrahmanirrahim faqalaha kataballahu baro'atan li sobi wa baro'atan lil muallim wa baro'atan li abawaihi minan nar. Karena seorang guru ketika mengajarkan kepada anak kecil, "Cong, lafadzkan bismillahirrahmanirrahim," kemudian anak kecil itu melafatkan bismillah, maka pengajaran seperti ini membebaskan pengajarnya, anak kecil itu, dan orang tuanya, semuanya dibebaskan Allah dari api neraka. Kenapa demikian? Karena tadi awal anak kecil tahu kalau hidup itu ada hubungannya dengan Al-Khaliq, dengan Allah, adalah dengan ritual-ritual kecil kayak baca bismillah, bahwa di luar kekuatan kita ada kekuatan Al-Khaliq. Terus kalau terasakan waruwiya aidan anna ta'limas sighar yutfi'u ghadabal jabbar. Jadi mengajarkan anak-anak kecil itu yutfi'u ghadabal jabbar, bisa memadamkan murkane Allah Subhanahu wa taala. Terus kula suwun, nah, apa, ikhtiar Habib Ali, ikhtiar sedanten habaib teng mriki, kanca-kanca belajar iku mugi-mugi mlebet hadis niki nggih, dados napa, khairun nas wa khairu may yamshi ala wajhil ardi al mu'al.